Warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih ing pasinaon basa Jawi. Para siswa ingkang biyun tresnani, monggo sareng-sareng saderengipun sareng-sareng ngunjukaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala awit rahmatipun Ibu lan ugi para siswa saged pepanggihan ing pasinaon menika. Para siswa ingkang biyun tresnani, ing kalodhangan iki bakal ngrembug babagan nulis cakepan tembang pocong. Iki materi kelas 11 semester 1. Nah, para siswa ing kalodhangan iki mangko bakal kaandharake babagan kompetensi dasar, materi, gledhen lan uga evaluasi. Kompetensi dasar mengko diwaca dhewe ya. Indikatore yaiku menulis syair tembang pocong. Para siswa ngrembug babagan tembang pocong mesti wis ora asing maneh ya, amarga sadurunge para siswa wis ngrembug babagan Serat Wedhatama Pupuh Pocong. Mesti wis ngerti apa kuwi tembang pocong. Tembang pocong minangka salah sijine tembang macapat. Nah, macapat miturut etimologi tegese maca papat-papat. Dalam bahasa Indonesia berarti membaca 4-4. Andharan iki katitik saka macane tembang macapat kang dijeda saben patang wilangan. Nah, sakbajure kudu mangerteni dhisik babagan paugeran. Paugeran bisa ditegesi aturan. Tegese tembang macapat mligine tembang pocong kuwi duweni paugeran utawa aturan. Nah, apa wae aturane? Paugeran tembang macapat. Ngrembug babagan tembang macapat mesti wae bakal ngrembug babagan guru gatra, guru lagu, lan guru wilangan. Apa iku guru gatra? Yaiku cacahing gatra utawa larik saben sapada. Jumlah baris dalam satu bait. Dene guru lagu tibaning swara saben sagatra. Suara terakhir pada setiap baris. Lan kaping 3 yaiku guru wilangan. Cacahing manda saben gatra. Jumlah suku kata dalam satu baris. Mau wis diandharake apa kuwi guru lagu, guru gatra, guru wilangan. Nah, saiki dirembug siji mbaka siji. Dijupuk salah sawijining cakepan saka Serat Wedhatama Pupuh Pocong. Bisa kelingan ya. Ngelmu iku kalakone kanthi laku, lekase lawan kas. Diterusake dhewe ya. Nah, ngelmu iku kalakone kanthi laku minangka gatra 1. Lekase lawan kas gatra 2. Tegese kas nyantosani gatra 3 lan setya budya pangekese dur angkara gatra 4. Guru lagu apa mau tibaning swara saben gatra utawa baris. Nah, ngelmu iku kalakone kanthi laku. Ateges guru lagune U. Lekase lawan kas gatra 2 guru lagune kas A. Tegese kas nyantosani I. Ateges guru lagune gatra 3 I. Lan ing kang pungkasan setya budya pangekese dur angkara O. Guru lagu
Gatra kaping 4 saka tembang pocong yaiku guru lagune apa mau? A. Pangekese dur angkara. A ya. Nah, saiki guru wilangan. Apa mau? Cacahing wanda utawa suku kata saben sagatra. Ngelmu iku kalakone kanthi laku. Bisa diitung supaya gampang anggone ngeling-eling, bisa nganggo ngelmu iku kalakone kanthi laku. 12 U utawa guru bilangane 12. Lekase lawan kas. Guru bilangane ana? Iya, bener. 6. Tegese kas ngantosani. Ana pira? Bener. 8. Setya budya pangekese dur angkara. Ana pira? Iya, bener. 12. Ateges guru bilangan tembang pocong gatra 1 12, gatra 2 6, gatra 3 8, gatra 4 12. Nah, sakwise mau mangerteni apa kuwi guru lagu, guru wilangan, guru gatra, lan uga piye carane nitiki kuwi mau, titikane kepiye, wis ngerti, saiki mlebu ing cakepan. Cakepan, apa kuwi cakepan? Cakepan yaiku tembung-tembung kang ana ing sajroning tembang macapat atau kata-kata yang terdapat dalam tembang macapat. Boleh dikatakan syair. Nah, saiki nalika nulis cakepan, apa sing kudu digatekake? Kaya mau nulis cakepan padha wae bisa diarani nulis tembung-tembung ing tembang. Kudu nggatekake telung babagan mau, yaiku guru gatra, guru lagu, lan guru wilangan. Lan uga kudu nggatekake apa temane mengko ya. Umpamane kaya iki. Ana soal, nulisa cakepan tembang pocong kanthi tema Muga Corona Enggal Sirna. Mula kaping pisan kudu mangerteni sik mau apa? Guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Banjur mengko nek wis nalika ngrakit tetembungan kudu dijumbuhake karo tema. Dieling-eling temane Muga Corona Enggal Sirna. Nah, saiki gatra kaping pisan. Gatra kaping pisan mau paugerane apa? 12 U. Bener. Nah, mula nalika ngrakit tetembungan kuwi kudu dijumbuhake 12 U. Umpamane, apa mau temane? Corona, ya. Mula kudu ngrakit tetembungan sing ana gegayutane karo Muga Corona Enggal Sirna. Apa sing kaping pisan umpamane? Oh, waspada. Ayo padha waspada corona. Gek 10. Piye supayane iso dadi 12? Mau sing disuwun 12 U to miturut paugerane, mula kudu ngrakit tembung maneh supayane bisa dadi pas kuwi mau. Umpamane iki tuladhane waspada corona iku pancen prelu. Bener 12? Pungkasane U. Umpamane diganti waspada corona iku pancen penting. Entuk ora? 12 bener. Guru bilangane ananging mburine I. Entuk apa ora? Ya ora kena. Ora kena ditawa ya. Kudu 12 U. Nah, gatra kaping pindho 6 A. Umpamane apa ayo? Mburine pokoke A. Terus wilangane 6. Umpamane kudu njaga jarak. Entuk ora? Entuk, ya. Mburine A. Nah, ning kene
dicoba tetap jaga jarak ya. Mudeng to? Kaping 3, 8i. Jekalingan, ya to? Paugerane 8i. Mula ngerake tetembungan kang wilangane cacahe ana 8 lan tibane swara i. Umpamane ning kene, nganggo masker bab wigati. Nganggo masker bab wigati. Umpamane diganti nganggo masker iku wajib. Entuk ora? Isa wae, gurine i to wajib i umpamane. Neng umpamane diganti nganggo masker apa ngarepe piye? Nganggo masker iku kudu umpamane. 8 bener ananging u ora entuk ya. Wis mudeng to? Gatra kaping 4 yaiku 12a. Ngrakit tetembungan kang wilangane cacahe ana 12 lan tibane swara a. Direng-eling a. Umpamane tuladhane yaiku tansah nyenyuwun mugi corona sirna ya. O kuwi tulisane a. Nek umpamane nganggone o macane sirno ya, kudu digatekake. Babagan sepele ning dadi gawe. Nah, sakwise mangerteni mau, coba saiki gleken. Umpamane gatekno cakepan tembang pocong kanthi tema muga corona enggal sirna ning cakepane beda. Umpamane kaya ngene iki. Saiki kudu padha waspada. Yuk diitung. Mau isih kelingan to? Paugerane tembang pocong kuwi 12u, 6a, 8i, 12a. Saiki kudu padha waspada. Nah, guru gatrane jane wis trep ya 4. Gitu saiki 1 kudu 2 aja 3 kanthi lan sak piturute kuwi 4. Wis bener ana 4 gatrane. Nanging gatra kaping pisan kurang trep merga guru wilangane mung 10. Kamangka kudune ana pira? Iya bener, ana 12. Dene guru lagune wis bener apa salah? Guru lagune uga isih salah ya. Ya, guru lagune kudune apa? Ya. Bener ya? Jane wis bener. Bajute. Kudune bener ya, kudune U. Iki A jadi guru lagu lan kudune kan mau apa? Ngilmu iku kalakone kanthi lagu. Kudune 12u ya. Iki saiki kudu padha waspada. Nah, kuwi padha wae tulisane kudune nganggone DH ya. Saka tulisan uga salah lan uga kuwi mau. Ya, iki katerangane salah sithik. Mengko direvisi ya, direvisi dhewe. Kudune guru wilangane iki ning kene mung 10, kudune ana 12. Dene guru lagune sing bener kuwi kudune U. Dene gatra kaping pindho. Kudu padha njaga. Wis trep apa durung? Iya, bener 6A. Engko diitung dhewe ya. Terus ana sing gatra kaping 3. Aja nganti kena virus, aja nganti kena virus. Jane wis bener 8. Nanging kok U kudune apa sing gatra kaping 3? Iya, kudune I. Ya ta? Sing gatra kaping 4 kanthi taat lan urip sehat dijogo. Wis trep apa durung? Iya, 12
A. Ngono ya. Ana sing ditakonke? Mengko yen ana sing ditakonke iso nulis ing komen. Nah, saiki gladen umpamane. Gatekno cakepan tembung pocong kanthi tema Muga Corona Enggal Serno. Gatra kaping pira? Iya, pamane iki contone gatra kaping 3. Gatra kaping 3 kudu dieling-eling. Apa mau? 8i. Tetep sehat kanthi olahraga. Ana pira kuwi? Ana 10. Kudune ana pira? 8. Lan guru lagune kudune apa? I ning kono A. Dadi gatra iki bener apa salah? Iya, isih kurang trep. Mudhun karepe ya. Nah, saiki coba urutno. Sing bener kepiye? Iki ning kene kamangka mau isih kelingan gatra kaping pisan kudune apa? 12 U. Kudune apa sik? Iya, kudune sing D dhisik. Terus bar kuwi apa? Heeh. Iya. Terus mau apa? 6A. Iya, bener. Ben ora rekoso. Terus C sinaune ditenani. Terus sing kaping 4 kuwi yaiku yen wis mulya aja lali mring wong tuwa. Nah, saiki wis langkung bisa to, wis luwih bisa to carane nulis. Baku kudu ngerti paugerane guru lagu, guru wilangan, guru gatra, lan uga mengko nek ngerake tetembungan ya kudu dijumbuhake karo temane ya. Aja sakarepe dhewe. So, saiki engko coba mengko digarap ya. Iki padha karo mau diurutke. Nek nalika ngurutke iki uga bisa kanggo gladen nulis cakepan. Nek mengko bisa ngurutake iki ateges para siswa wis mangerteni paugerane tembang pocong. Nek mengko yen arep nulis cakepan garek gampang. Ya. Ana sing takonke? Iya, mengko yen ana sing takonke tulis ing komen. Mengko sakwise mau sinau iso dibulan-baleni kok ya. Dibulan-baleni nek yen urung mudeng dibaleni meneh, disetel meneh ora apa-apa ya. Karo istirahat ben supayane ora dolanan sing neko-neko iso nyetel dibulan-baleni nggih. Terus mengko digarap evaluasine ya ning http://gg.gg/gladen cakepan. Mengko digarap, mengko bijine metu. Nah, nek wis metu di screenshot iso diaturake dicaosake karo Bapak Ibu guru. Ngoten, nggih. Ditunggu. Mengko khusus para siswa digarap, nggih. Digarap ing iki alamate dieling-eling http://gg.gg/gladen cakepan. Cekap semanten. Pepanggihan utawi pasinaon ing kalodhangan menika mbok bilih wonten kathah klenta-klentunipun atur guyun nyuwun agunging samudra pangaksami. Matur nuwun, sugeng pepanggihan malih ing pasinaon salajengipun. Nuwun, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.